Bismillahirrahmanirrahim. Adarru syai'in 'alal muridi taghayyuru qalbi syekh alaihi walau istama'a 'ala islahihi ba'da dhalik masayikhul masyriq wal maghrib lam yastati'uhu illa ayyarda anhu syai'un. Haka Syekh Tajuddin bin Athaillah radhiyallahu an anna shakhsan minal fuqaha dakhala ala Sayyidi Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu wa huwa yudarrisul ilma fi Iskandariyah wa sara yuzahimu fit takrir fa'azama alaihi Syekh faqarrara fara'a nafsahu ala Syekh faqala lahu Syekh ukhruj ya mamkud wa akhrajuhu fasuliba jami'u ma kana lahu minal Qur'an wal ilm wa sara da'iran fi azziqatil Madinah kullu man ra'ahu yamqutu. Niki tasih bab napa niki bilih tiyang niku kedah duweni napa guru utawa duwe ilmu ingkang manfaat. Secara garis besar bilih menungso menika dipun dadosaken dening Allah niku nggadahi pasang-pasangan. Allah damel makhluk tenggene donya niku ada tujuan tertentu sing tujuane manut perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala nggawe tangan itu sesuai fungsinya. Nggawe meripat ya sesuai fungsine meripat. Nggawe sikil sesuai fungsine sikil. Fungsi sikil sing bener iku manut karo apa sing ditata Allah lewat agama Islam. Lah saiki kok umpamane tangan sing mestine dienggo nyekel dhuwit, umpamane kok terus ora iso nyekel dhuwit, berarti tangan iki bermasalah. Tangane lara. Ana mripat ora kena dienggo nyawang, berarti mripate ana sikil gak kena dienggo mlaku, berarti sikile asam urat. Wis pokoke lara. Iku fungsine. Dadi nek sampean duwe tangan sing mestine fungsine kanggo ibadah nunggone Gusti Allah, kok ora mbok nggo ibadah, berarti tangane lagi lara. Lah nek tangane jenengan iku lara, berarti perlu diobati sesuai obate raga. Semono uga ati. Ati digawe karo Gusti Allah supaya wong iku eling karo Gusti Allah, iso zikir, iso macem-macem. Kok atine wis ora kena dienggo zikir, berarti atine perlu didan. Nah niku fungsine urip, fungsine Allah nggawe awak dhewe iku urip terus diwehi perangkat-perangkat nek zahir nopo batin. Pokoke nek kapan ora kena dienggo berarti lara. Nek kena dienggo berarti sehat. Lah ngene kene wong iku mesti nalika nglampahi perkara iku mesti ana manfaat, ana manfaat. Jadi wong nikah ya ana manfaate. Semono uga wong nikah semono uga ya ana mandor di rumah sampe. Bener nikah iku ya ana manfaate. Tapi ya ana mandorate. Nek kene maca manfaat tok repot. Jadi kudune imbang. Semono uga mergawe ku ya ana manfaate, ya ana mandorate. Aja mergawe semono uga ilmu.
Ngelmu iku ya ana manfaate, ana madharate loro. Ya, iku ngelmu. Mergawe ya kaya ngono. Saiki madharate ngelmu. Madharate ngelmu. Salah siji contoh. Awak dhewe iku ora kena kebujuk karo pintere wong, ora kena kebujuk karo pintere awake dhewe. Awak dhewe ora kena kebujuk karo ngibadahe awake dhewe. Ora kena kebujuk karo akehe ngibadah awake dhewe, gak kena. Saiki nek sampean golek wong alim, wong sing ngalim, matur makhluk Allah sing alim. Sapa sing paling alim? Setan. Iblis iku paling alim. Tapi nyatane sak ngalim-ngalime iblis ya tetep apa nemoni perkara sing mestine kudu ditemoni iblis. Rupa apa? Dibuat sangka swarga. Padahal ini paling ngalim-ngalim. Jadi manane ngelmu iku ya ana madharate nek gak sesuai karo perintah Gusti Allah. Lah saiki wong juaduk sampeyan jeruk sapa? Bal'am bin Ba'ur. Kaya apa dene? Ndekne bendina iso nginceng ares. Dungane mandi mergo ndek Ismul A'dzam, tapi nyatane piyambake matine kafir mergo musuhi Nabi Musa. Jadi aja kebujuk. Sing amalan akeh, ngilmu akeh aja kebujuk. Dadi manane donya iku ya ana manfaate, ya ana madharate. Kabeh. Mula teng mriki dipun ngendikakno adharru syai'in 'alal muridi taghayyur qalbi syaikhi 'alaihi walau istama'a 'ala islahi ba'da dzalik masayul masrik wal maghrib lam yastati'u illa ayyadha'anhu syai'. Dadi salah siji bahayane wong duwe ilmu, bahayane wong duwe ilmu iku nek sampe murid iku ngerobah atine gurune sing dijaluki ilmu sampai berubah. Jadi keumpamane dhisik gurune sering seneng terus berubah karena kelakuannya santri dhewe, lah iku lho bahayane wong duwe ilmu. Jadi paling bahayane wong duwe ilmu apa? Nalika murid kok sampai ngerubah atine guru. Mergo madharate ora kok sithik akeh. Mergo madharate gak sithik. Sampai digambarno lamun diparil walau istama'a ala islahi ba'da dzalik. Kok lamun diparil ana murid mau wis kadung ngrobah atine guru, sangka seneng malah ora seneng. Kok lamun terus ngulama mulai donya, mulai etan sampai kulon, lor sampai kedul ngelumpuk wiridan supaya keadaan santri ini berubah baik, maka itu seperti fatamur tidak akan pernah bisa memperbaiki sesuatu yang sudah hancur kecuali illa ayyardu anhu syekh, kecuali guru sing bersangkutan iki ridho utawa ngepura karo murid-muride. Jadi jenenge adharru syekh, sing paling bahayane kamune wong sing golek ilmu iku apa? Sampai gurune iku robah atine ing atase murid. Mergo gak ana tambane. Tambane wong nyatane wali sak donya nglumpuk supaya mari ora kualat, ora iso ngilangi kualat. Sing iso ngilangi mung sapa? Gurune dhewe. Jadi mula paling bahaya. Lah nek wis ati kaya ngono, maknane rusak. Ya, maknane rusak, makane ana sing kandha. Salah siji cara
ana 6 perkara ya, ana 6 perkara iku iso nambani ati susah. Gak kok nambani, ngurangi ati susah. Jadi tak critani mati-mati ya. Kena di ati susah tak dono mati. Ya nek gak kowe gak dono lagi mati ya. Jadi ana ngurangi ku gak kok ngilangi. Ana 6 perkara sing iso ngurangi susah menungso. Iku salah sijine apa? Ngerungokno dawuh-dawuhe ulama. Sing asale mumet ngono tok ulama dikali sithik-sithik suwe-suwe ya rilek. Tapi saya susah, tapi rada ngono. Ya kok ngene iki lho sampean susah di mana omah nyaur utang macam-macam, ngaji ya saya rada seneng to ya. Ngurangi apa susah. Kaya ngrungokno ulama apa wae, sapa wae iku iso ngurangi susah. Nomor loro, wong iku nek susah, supaya iso dikurangi, kumpul-kumpul karo wong karo kanca-kancane, mbok medan, mbok ngopi, macam-macam. Mula nalika ana siji masalah, dimpet dhewe ora iso metu saka masalah. Delalah ngopi bareng masalahe kok iso entuk dalan kelu. Nah iku piye ceritane? Mergo ibarate ngene, wong ku makai barokah jamaah kaya ngono. Barokah jamaah kaya ngono. Jadi kok ibarate umpama aku duwe sinar saithik, sampean duwe sinar saithik, kancane di sinar saithik, liyane nang di sinar saithik dikelumpukno dadi siji, sinar iki dadi gede. Gede manane tambah padang. Sing mok pikir masalahmu dhewe ora entuk dalan keluar, barang mok bareng karo kancamu ndelalah ya entuk jalan keluar. Iku mergo barokah wong kumpul karo wong liya alias barokah jamaah. Iku salah siji wong carane iso ngobati ati sing susah. Ora kok ngobati, ngurangi ati sing susah. Ngrungokno dawuh ulama. Dawuh ulama ngrungokno kenapa kok iso lileh? Mergo ulama nggawa ilmu. Nek nggawa ilmu mesti nggawa pepadang. Nek nggawa pepadang wong jenenge padang oleh padang. Sampeyan duwe dhuwit puluhan juta, duwe sapi atusan ekor, peteng ilang tegak iku sapine. Ora ngarahke, ora ketok jirenan lho jeneng. Ngono lho, peteng ora ketok. Endi sapiku malah ngono yo. Padha wong nek ilmune iku ora pate akeh. Asline bondo ku akeh. Nikmate Allah iku la tuhsuha. Asline nikmate Allah iku banget akeh mok tampa. Ning awak dhewe ora roh. Mergo apa? Mergo awak dhewe manggon nggone peteng. Dadi nikmate Allah ya ilang. Sing mestine ana sapi ya ora ketok, sing mestine ana sego ya ora ketok. Berarti nek ngono supaya awak dhewe iku iso syukur nggone Gusti Allah, awak dhewe kudu duwe ilmu supaya awak dhewe duwe pepandang ngadepi urip. Nek padang mesti ketok kabeh iku lho temboke rupane ngene, iku lho cete rupane lho. Sampeyan iso tambah syukur nggone Gusti Allah. Iku ngilmu. Nomor telune salah siji wong nek kepengin iso susah iku kurang, mlaku-mlaku nonggone sing ijo-ijo. Nah, ya sing ijo kaya mlaku nonggone alas karo golek emas ya gitu. Sing ijo-ijo. Iku salah sijine iso Abdurrahman mangane ijo-ijo. Penguripan, delok penguripan. Dadi aja sing gresang, golek sing ijo. Nah, iku salah siji iso ngurangi susah. Nomor 4, wong kapan kepengin mulangi susah maneh, sering-sering nek pas susah ngrungokno banyu mili. Ya. Ya ta ngrungokno banyu.
kowe susah kaya ngene iki ora patek dangdut-dangdutan wis nelo kabeh terus ana gembrojo bayi milik srek gak kandhane yo. Tapi ora kok ngono, maksudnya gak ngono. Artinya iki salah siji pengen gawe makhluk nang donya iki pancen bermanfaat kabeh. Kowe ngrungokno banyu mili kemricik. Mangane wong saiki wong sugih-sugih iku mesti duwe akuarium, sing akuarium mau diwehi kemricik banyu yo. Iku supaya apa? Swara banyu iki bakal ngilangi cerewete bojo. Ora satu sing kowe ya. Ya. Kena ngene ngarep ana bojomu nang mburi bunga nang ngarep ana kemricik banyu kene segala ora patek maro kok. Ya kemricike banyu. Ya ana wong sugih-sugih ku saiki gak ngono iku ngarep omah diwehi kolam-kolaman kemricik banyu. Iku iso ngurangi susahe menungso. Ya. Nomor 5 wong termasuk iso ngilangi susahe ati, ya susahe ati. Iku dibeno, maksudnya piye? Biarkan hari-hari berlalu dengan sendiri. Berarti makanya piye? Kue susah nek iso turu ya tinggal ngono lah kowe. Sesuk nek ilang dhewe ya. Sesuk kok isih-isih ya tinggal turu mah. Ngono lah wis ya. Ya. Iku nomor 5. Nomor 6 supaya wong iku iso ngurangi susahe nang ngene ati supaya mari. Nomor 6 nyawang musibahe wong liya. Maksudnya nyawang ngene, nyawang musibahe wong liya sing luwih parah. Cara awake dhewe susah wis duwe mobil, ya. Sama nyawang ku sak ngisore, kae lho rahmat Allah montore apa? Apa mantan ora Mioji. Alah ngono dia Mioji mocak macet ya. Ora kok ngenyek ora gak kok ngenyek supaya awak dhewe iso luwih syukur. Jadi nyawang bondo sak ngisore awake dhewe. Ya ngono. Kono nglinting awak dhewe piye? Wis pokoke lak wis ya. Aku saiki ngelintingan teman-teman. Wong panen ya. Ya. Iku salah siji tombati. Lah nek ngono berarti apa sing tak critakno iki sesuatu sing banget pentinge. Pentingnya apa? Ati iku urip sebab ngil. Supaya ati iki balik fungsine maneh. Ati digawe Allah supaya iso zikir, supaya syukur nggone Gusti Allah. Lah saiki nek ati wis rusak awak dhewe ora ana iso syukur. Saiki awak dhewe iso syukur nggone Gusti Allah. Wis duwe ilmu karo Allah. Delalah kok awak dhewe nglarani wong sing tau ngawaki ilmu awake dhewe. Lah iki iso ndadekno atine dhewe lara. Mergo apa? Mergo apa jenenge ngerubah atine guru iku iso nyirnakno ilmu. Kemudian dhuwur kene diceritakno malah ana wong. Jadi ana wong iku senengane iku anak gurune ngaji ngene iki piyambake nggo pulpen. Jadi ana gurune ngaji piyambake nggo pulpen. Tujuane iku ora kok nyatet hikmah-hikmah gurune, ning tujuane golek kepleset lisane guru. Nah, kira-kira cerita apa? Mesti kleru iki kok ngono ya. Kapan wis kleru ditulis? Ngacung. Ya Syekh, jenengan wae kaduse klentu. Ngono ku terus. Jadi gurune kapan ngulang dia ku ribut anu, sibuk apa nakrir apa nulis kesalahane guru. Ana sing ngono ya ana model ngono ku. Padahal ngaji apa salah ing dalam ngaji iku untuk ganjaran siji. Ayo becek. Salah ing dalam ngaji ganjarane siji. Berarti tidak ada matinya mau ngaji.
Jadi akhirnya barang dia ngono, gurune ku sampai robah hatine. Kowe ndang metu setan ya ngono ae. Ketan setan ndang metu kowe ngono. Saking pegele gurune iku, akhirnya kowe ndang metu tan setan. Gurune mau ngomong ngono tok. Apa senengane atine, padahal dene wis apal Quran, apal hadis, apal macem-macem. Kejabut kabeh karo Gusti Allah sebab ndekne ngrusak atine guru-gurune. Akhirnya mereka itu pun ceritaan piyambake ku mubeng-mubeng kaya wong bento diarani setan. Diarani apa sih? Lah wong kaya setan, wong ben mubeng-mubeng. Akhirnya ana umas sayeh sing rada sake, akhirnya piyambake niku njalukno sepura. Dadi ana wong liya njaluk sepura karo gurune. Ngene wis bento. Barang bento ana gurune njaluk sepura, ana guru liyane, Mbah panjenengan sepura mawon, Mbah. Ya sakake wong dene ya makhluke Gusti Allah. Akhirnya karo gurune iki mau ya wis tak sepura. Mung balik ayat sing kena dienggo nglakoni kewajiban. Ndekne balik ngelmune sing kena dienggo nglakoni kewajiban. Siji apa? Ndekne tau apal Quran, saiki balik mung apal Fatihah karo kul wis cukup yo. Kanggo golek dhuwit lah wis iso yo kul tok. Fatihah nglakoni kewajiban apa poso? Salat. Jadi manane awak dhewe iku donya iku banget kudu hati-hatine. Ati iku iso urip sebab ilmu. Lah ilmu iku nggo mandorot ya karo nggo manfaat. Ati kudu duwe ilmu. Lah ilmu nggo mandorot karo nggo manfaat. Kok sampai atimu ngerobah atine guru. Mulai iki iso nyebabno ilmu nemene atine awak dhewe ilang. Iku karo guru. Lah saiki nek sampean karo nabi terus piye? Awak dhewe kulino bantah Kanjeng Nabi napa mboten? Ben dino bantah karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika wis sak nek dina malam Jumat do selawatan. Ya do selawatan. Saiki sibuk apa saiki nek malam Jumat Sibuk petan apa sibuk selawatan Jadi manane awak dhewe iku kulino bantah. Yus muga-muga wae gak ngerubah atine Kanjeng Nabi. Jajal kowe, angen-angen mati. Iki awake iku uripe wis wal-wal kedua. Wis pokoke ngene ora watu ya kon. Maknane wis urip iku wis awur-awu. Wis muga-muga wae kanthi rahmate Kanjeng Nabi sing gedhe ora sampe ngerubahno atine Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Awak dhewe kudu ngrasa awak dhewe ku mendina nglakoni dosa, awak dhewe mendina kudu ngakoni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal ya. Kula karo bojoku sering ngono wis tak kowe iku sing penting ora sakake ngomong. Aku ngomong piye jan lakoni ngono lho. Kok ngebantah kowe aku ngono. Iku kuwatir aku sampai robah itu gak repot kok ya. Oh, ngono. Di bojo burung ya. Pokoke piye. Ya ngono ya. Nek sampai ngrobah ana mandorot. Jadi ilmu ku ana mandorote ya ana manfaate. Wong pernikahan ya ana mandorote, ana manfaate. Saiki ana wong wedok ngetokno keringet kanggo sing lanang mergo umbah-umbah. Netese keringet iki iso nggoncangno ares. Api tak gak api? Jias kondiang lho. Ya jos kondiang kula koncet lho kowe. Apa maneh dene kok gawe kopi sampai netes apa iki jenenge? Keringet wah. Maksudnya ora nggone kopi anu. Ya.
Iki manfaatnya gede, ceblok dosamu. Nek delok segi manfaate. Wong bojoku ku tau kodho ngene piye masane men. Wis sak taat wong wedok. Sak taat wong wedok. Lamun diparil ana wong lanang duwe borok bosok. Lho ngono dene. Ya, aku tau krungu dene. Duwe borok bosok. Kok lamun sing wedok gelem ngeleti ngresiki boroke iku urung dianggep taat karo wong lah. Rungono Bu, tak elene kowe ya. Wah, iki bojone ora pojak ora. Ora ana bojone iki wah payah iki ya. Ngono kuwi urung dianggep apa taat karo wong lanang. Dadi banget asore wong, mesti banget asore nek dibanding karo wong lanang. Semono go murid mau banding karo guru ora ana nting-tike. Iku nek delok mandorot utawa manfaat. Semono kok sampe wong wedok kok ngerubah ndadekno gelo atine wong lanang. Yalah, ya iku padha-padha goncangno mau goncange apik, tapi saiki goncange elek. Bang padha goncange ning pertama apik, sing kedua padha. Yo, kaya ngono. Dadi manane awak dhewe aja ngrasa luwih apa iso, aja ngrasa luwih mulya, aja ngrasa luwih manane luwih apik, nggih. Iku supaya ora nekakno mandorot sing mestine manfaat tapi malah nggawa mandorot. Al-Fatihah.